obat Gramason iki ya ora apa-apa, sing penting hati-hati. Lek wis enek angin ngene iki, godhong wis obah-obah ngene iki, keterak angin ini iki ya aja diterusne. Eman-eman mbakone. Dadi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanca-kanca kabeh, iki aku update informasi mbakoku ya iki sing saiki wis umur 24 dina. Iki dina iki aku ngubat. Jadi ngubat suket. Aku nggunakne Gramason. Ya soalnya gak ngatasi sukete wis kadung lemu ngono. Sepurane tapi lek waktu ngubate gak iso ngerekam soalnya memang kudu hati-hati ngobate soalnya angin selakan iki wis metu angin. Cuma iki wae tanggoku iki dinane terah ya cepet tandange cepet lho, dadi gak sampai kasep wis apa disemprot lho, dadi apa se suket sik cilik-cilik iki wis disemprot akhirnya ya resik lho. Dibanding wekku koyo ngono kae sukete. Tapi engko tak telateni lek tereh ngono ya tak bulan baleni supaya resik tenan. Kimu mari tak obat suket. Beh gak ngatasi sukete. Umur 24 dina. Ra ketok mbakone. Ndelalae mambengi udan. Sakjane wis ketok mbakune lah. Lek sukete resik. Iki kaya kidul iki. Kidul iki sekitar mungkin nang 30 dina iki. 30 dina wis meh bareng lah ambek. Cuma iki sukete kasep. Kanggo sampean lek sing nandur mbako kasturi, lek sukete lek iso aja sampai kasep. Niki mari tak obat suket iki semulai ketok. Ketok gosong-gosong iki tak Gramason. Gak ngatasi soalnya lek diwaten kok lek ndelok matine lek mati apa kuwi jenenge wis ketok garing kok kena dipindho. Dadi ben resik. Iki sing diknane tak pacul ya. Dadi sing tak gebyah sakjane ya ketok mening sakjane. Iki cuma suket sing neng kalenan iki ya njaluk diobat wisan. Dadi sakjane lek sukete resik ngono mbakone ya wis ketok ngene iki. Iki mbako umur 24 dina. Cuma tereh mari kena udan dadi sukete iki ketok apa kuwi jenenge tukul-tukul. Nah iki calone kudune suket sing iki sing ketok-ketok ngene iki ya disemprot neh ben ketok ro wesik dadine. Dadi lek sing ning kalenan iki memang ya njaluk diobat. Nah sing tak omongne dikane sing bonggole kudu diuruk ngene iki memang perlune apa mbako iki memang sakjane ya memang nyepet nih mbako soalnya oyot sing ning bonggol kuwi engko sing ning dhuwur bagian dhuwur iki iso tukul oyot anyar neh. Cuman tereh ya kondisi cuaca iki sing rada kuwatir lho. Sakjane umur sak mene umur 20 dina wis 24 dina iki wayahe ya wis rada gedhian neh. Iki cuma kendalane waktu mupuk. Lek musim udan ini memang lek waktu mupuk kuwi ya rada wedi lho, soalnya rawan wedine lek udane deres kuwi memang iso malah bosok cara bonggole mbako iki. Mergane kenaan mes mau utawa pupuk mau. Lek sing normal sakjane umur 24 dina iki kurang gedhi teko iki. Jadi isih kurang gedhi nah teko mbako iki. Lek iki mbako sing di polybag ya. Dadi di polybag iki memang
podo-podo bareng tandure, tapi keadaannya luwih normal soalnya ya memang neng polybag iki suwine wis kurang luwih enak 15 dino. Dadi lek di total umure sakjane masih iki podo ya 24 dino, berarti ketambahan sing waktu neng polybag. Jadi sakjane lek dibanding cepete ya panggah cepetan sing langsung diencep nih. Jadi sing langsung diencep nih iki lek ndelok gedine kurang luwih meh padha ya, berarti sakjane cepet sing duduk polybagan. Polybagan iki soalnya neng nggone polybag dhewe kan wis enek wektune. Jadi iki deknane jarene wektune kurang luwih 15 dino. Terus ketambahan ya kuwi 15 dino kuwi padha-padha bareng ngencepne, mbek wek kuwi kan bareng iki deknane. Lek ndelok gedine kurang luwih ya sakmene, berarti ya meh padha. Malah sing polybag iki ya rada lambat ngono lho, soalnya ketambahan waktu 15 dino ku mau, berarti wis enek 30 ya meh nek 40 dino malahan. Iki arep nutukne ngubat gak wani aku ya, soalnya apa ki jenenge angine wis metu ngono lho. Dadi lek angin metu ki memang gak wani, lek ngeneki godhonge mbako malah gosong godhonge mbako ya. Dadi mau memang tak tekati gawe gramason ya ben ndang ketok ngono. Lek wis ketok glaweng-glaweng abang iki ya, berarti obatnya mulai masuk ya gramasone. Iki lek umpamane apa ki jenenge gak angin jane tak tutukne, cuma kaya metu silir-silir angin dadi gak wani. Iki wis ketok. Kok lek kepanasan engko ketok, lek wis kena obat ya ketok. Dadi lek gramason ini memang ya cepet, tapi mek gurke bakar, artine mek gurke nggosongne godhong suket kuwi, maksudnya cepet ngono lek dibanding rondap iki jangka waktune kurang luwih seminggu lagi ketok, tapi rada nyamari lek pas musim udan. Lek pas musim udan ngene iki lek rondap kan sing diserang kan oyot, jadi rondap iki mlakune neng oyot. Lek kaya gramason kan mek gur bakar godhong gak sampai neresep, sakjane gak mati total gramason, kecuali lek sing cilik-cilik memang iso mati, tapi lek sing gede-gede ini biasanya bonggole tetap urip, cuma godhonge kan mati. Beda ambek rondap ya, lek rondap matine ambles bonggole barang iki bosok. Lah kuwatir lek pas udan ya kaya pas musim udan ngene iki katut ngrembese banyu udan, lah engko wedine ngenek ning mbako malahan. Jadi yes gramason iki kudu awer-awer, sakjane ya bareng ini ya tak pacul iki, tak watun. Tak pacul tak watun sing ning pok-poke kaya sing etan ning. Memang penanganane memang rada ekstra lek enek udan ngene iki lho. Dadi mbako urung sampai gedhi wis dibuntel suket dhisik, wayahe umur sakmene iki wis mbakku kurang gedean iki krana enek cuaca udan iki, dadi ya wis kudu hati-hati dhewe lah umpama sir ngubat. Soalnya penggaweane malih dobel, gak ngatasi lek gur diwatun ya, kecuali lek dikerjakne wong akeh gak masalah. Lek kanggo sing iso golek wong kerja ya gak masalah, cuma lek diglathuki dhewe ya mending memang treh diobat ngirit tenaga ngono. Ya wis padha sakjane ngene lho. Tapi treh lek sing di apa diobat iki mek kur nyepetne bendang ketok ngono lho, mbakune bendang ketok, engko mari ngono jane ya diwatun, nek diresiki sing nggen bonggol-bonggole. Lah iki lek sing di gramason ya gak sampai sak jam memang wis ketok. Iki wis ketok gosok, kayak cakar ayam barang iki wis melenok-melenok gosong. Tapi lek umpama rondap mungkin ya 3 dino kuwi sik urung ketok ngono lho. Dadi engko lek wis 4 dino lebih baru ketok. Lek iki sing gramason iki memang sekolo iki langsung kebakar, ambune wis ambune kayak godhong
kobong ngono kae. Dadi memang alum pisan godhonge. Iki lek kaya cakar ayam ngene iki mesti langsung mati nih lho. Soale sakjane sing kanggo obat mbako kuwi lek kaya godhong-godhong jenis teki barang ini iki. Lah kaya teki barang ini mati memang lho, tapi sing kaya godhong ombo-ombo kaya apa cakar ayam barang iki gak gelem mati. Dadi ki engko lek wis treh sing nang tengah-tengah ki lek gak ngatasi nah ya tak golekne obat sing neng mbako gak apa-apa, khusus ge mateni sing suket dhuwur-dhuwur iki tapi suket apa godhonge sempit. Lek sing godhonge ombo iki lek sing mepet mbako iki yes terpaksa kudu dijabut. Artine kudu diwatun, lek gak diwatun ya panggah. Jadi lek kaya sing iki wae tanggoku iki memang diknane iki gak sampai kasep lho. Memang penanganane cepet lho. Dadi mbakone kan wis ketok mau wening lho, tapi suketen gak enek. Iki diknane ya diobat suket pisan, diobat gramason iki sing gang-gangane iki. Terus nah lek sing panggon sing jemek kaya panggon sing anu iki memang kudune digarbu. Iki diknane digarbu iki. Jadi ketok sing anu iki lemahe wis apa berubah. Kabeh diknane pas udan kae memang nggen kene iki enek banyune lho. Dadi kudune memang ya cepet penanganane. Ya berhubung aku gak iso ndang-nandangi iki sampai kasep sukete kaya ngene iki. Ya semandere engko ndang iso nandangi liya-liyane, maksude mari diobat sukete, mari ngono wis digebyah kaya sing ning etan kono mau, dadi ben tandurane iki ben cepet ngono. Ben cepet ketok mbakone. Dadi ngobat gramason iki ya ora apa-apa, sing penting hati-hati. Lek wis enek angin ngene iki, godhong wis obah-obah ngene iki keterak angin ini iki ya aja diterusne. Eman-eman mbakone. Dadi ben mbakone gak kenek tapi sukete ya terus mati. Dadi kudune sampean lek iso budal sing wisuk aja sampai angin metu. Masih aku barengmu budale termasuk ya kawanen. Soale sik entuk rong tangki wis angine wis teko. Yes mungkin sakmono sik. Sesuk nek tambahan ya tak upload neh kanggo sampean kabeh. Sing penting apa kuwi sampean roh ya langkah-langkahe nangani mbako kasturi iki sakjane ya ora angel. Cuma memang kudu sampean sing ukil ngono lho. Dadi aja sampai kasep. Iki niate tak ke contoh tapi justru malah kuwat tel suketene lho. Dadi ya lek kaya iki ya contone ya iki wek tanggoku iki dadi sampean iso nyontoh iki wetani tenanan iki. Lek iki no embuh iki. Tapi gak apa-apa yang penting sampean kabeh padha ngerti. Jadi kena ke contoh menawane sampean ya nandur mbako kasturi. Wis matur nuwun kanggo sampean kabeh sing wis ndelok sampai akhir. Tak akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.